warahmatullahi wabarakatuh. Aku anggere nyamang Petruk iki kok meh-meh kaya kuntet. Wandane nek dedeke gedhe dhuwur ning nek wandane kaya kuntet. Matur nuwun sanget dene kula sak kula wangsa kulawarga agung seniman seniwati sampun dipun pitados kaliyan pepunden-pepunden ingkang sampun lumadi utawi ingkang sampun manunggal wonten ing Sijaka silaturahmi keluarga Jawa Kalimantan. Ketua umumipun panjenenganipun Bapak Saifuddin Zuhri. Lah menika mula umum tembungane wong jaman kuno dhisik iki mau rukun nagawi santosa salah satemah bubrah. Pangendikane Bapak Saifuddin Zuhri ingkang pareng kula tampi kala wau siang menika paring dawuh. Ini yang namanya Sijaka adalah salah satu rumah untuk bercerita, untuk bersendau gurau, tapi di dalam rumah ini dilarang untuk berpolitik praktis. Lah niki kula setuju sangat menika amargi napa-napa niku nuwun sewu sing penting niku bakunipun rukun. Mergo wong rukun niku gayuh dhuwur dadi cendhek, wong rukun niku gayuh adoh dadi cedhak niku wong rukun. Rukun kelawan garwane dhewe sing ning omah iku ya penting banget. Mergo wong lanang golek kaya niku sok glogok banyu ngejun niku diwenehke ning wong wedok. Nek nganti ana wong lanang kok ngelinge duwite utawa uang kelakuan iki alah mesti bakale wong celaka uripe dunya akhirat bakale. Mulane apa sebabe milad wontenipun Sijaka yang ke-1 kok nanggap wayang? Mergo wayang niku wau tontonan tuntunan tur kebak marang tatanan. Tontonane genah. Wayang niku mesti tontonan, ditonton mergo saka siji dari daya seni rupanya, seni musiknya, genah tontonan. Waranggana ora ning sing nganggo kathok dawa utawa sayangan yo eneng. Kabeh nganggo jarikan, kabeh nganggo gelungan, kabeh mertandakake yen iki nuwun sewu ora bakal bisa lali saka watak budaya Jawa. Jawa niku nek diwalik dadine waja, waja niku nek disah dadine landhep niku saestu. Tembung Jawa nggih mawon elok-elok kok saestu. Nek kabeh wong bebojoan lanang wedok niku gelem basa, lho ora bakal dadi padudon niku ora bakal. Lho niku saestu. Kosakatane luar biasa oke. Lagi sak mangan iki eneng sing mangan, eneng sing dahar, eneng sing medho, eneng sing ngedi, eneng sing maem, eneng sing glak-glak, eneng sing untal. Lho niku akeh banget niku lagi yo mangan durung nek turu sare bubuk micek lan sak panunggalane. Nembe sego wae beda-beda jenenge. Nek berase iki mau cilik-cilik jenenge menir. Berase niku nuwun sewu nek diliwet niku nggih rasane enak niku dadi beras. Beras eneng sing ngarani wos. Lho. Lan sak panunggalane. Lagi ya tembung wae budaya Jawa utawa tembung Jawa niku ditambahi mung sak huruf men artine iki beda. Contone sakniki. Contone wonten menika nuwun sewu menika. Pupu karo pupuk. Lho. Pupuk niku wau niki, pupuk niku mau dienggo ngrabuk utawa dienggo ning sawah. Lho. Niku saestu niku nembe pupuk karo pupuk, garu karo garuk. Garu niku wau dienggo ning megawe ning nggon sawah niku mategalan, garuk niku mau kukur-kukur. Turu karo turon niku nggih beda nggih. Lho niku nggih nuwun sewu niku. Niku budaya Jawa niku teng mriku niku lho niku. Mula ora aneh lan mongkal jaman dhisik para wali nyebarke agama Islam ning tanah Jawa niku nggunakake nggih niku wontenipun wayang kulit. Menurut Islam wayang sebagai budaya yang diadaptasi untuk sarana dakwah dengan menampilkan cerita-cerita yang berisikan tentang agama Islam.
Yen cara nuwun sewu awake dhewe niku kudune nggih matur nuwun. Dene wayang kok nganti nuwun sewu ning sing ngarani wayang iki haram, wayang iki mau musyrik. Wah, kuwi le sekolah, le ngaji kaya-kaya durung tutup. Lho niku saestu. Perkembangan zaman wonten ing Samarinda niku Mbah luar biasa. Ing bab perkara ekonomine, ing bab perkara kemajuane pembangunane nggih luar biasa. Lho, dhisik niku kula zaman 9 tahun kepungkur teng mriki niku walah mobil iki kena diitung. Ning bareng sakniki, wah pun saestu. Saben wong duwe mobil, saben kanca duwe mobil. Monggo sapa to? Lho iki, Pak. Kula tak nuwun pirsa kalih Mas Kuntet. Mas Kuntet. Kowe sik mergane. Kowe iki mau nggih. Mergane meh padha karo aku. Pripun? Lho mangucake Mas, mangucake. Nggih. Sakniki sinten to yang mempunyai mobil pertama kali di Indonesia? Yang mempunyai mobil pertama kali. Nggih. Ayo. Nek kowe iso mangsuli, lho, ora ketang sithik tak wani tukon bensin. Sing duwe mobil pertama sak Indonesia. Nggih, sinten? Sopo iki? Lah iya. Ngerti apa ora? Mboten ngertos lho. Nah, nek sampeyan ora ngerti takono, sinten Pak? Sinten niku, Mas? Panjenengane sinuwun Pak Kubuwana sing kaping 10 utawa PB 10 panjenengane iki mau diberi nuwun sewu lho Mas nggih, diberi kenamaan nggih menika Bapak Otomotif Indonesia. Mergo sing duweni mobil pertama kali di Indonesia sinuwun Pak Kubuwana sing kaping 10 taune 1894. Lho, rungokno Cil. Iku nang mbok mbanyol ning ndi Nggih. Sing kaping pindhone mobil kedua dimiliki oleh Kanjeng Raden Sasraningrat. Sapa to Kanjeng Raden Sasraningrat niku Mas? Raden Kanjeng Sasraningrat niku Sapa? Sing nutut kowe aku. Adae mobil. Nek percaya mesti kok ngerti nek mergone kulino ketoprak kulino jangel kok. Nggih. Gimana sing Yang mempunyai mobil kedua di Indonesia setelah beliau panjenengane Sang Prabu Sinuwun Pakubuwana utawa Ratu wonten ing Nagri Solo. Nggih. Nomor kali sinten? Sasraningrat niku sinten? Sopiripun. Gebok kowe. Lah sinten Pak Petro? Kanjeng Raden Sasraningrat niku panjenenganipun bapakipun Ibu Kartini. Oh. Niku wonten ing Jepara niku taun 1907. 1907. Nggih, 1907 tegese 1907. Nggih. Yang ketiga dimiliki oleh Sultan Ternate tahun 1913. Oh ngoten. Lho niku lak perkara napa niku? Mobil. Sapa sing ngerti iwak mujair pertama kali? Iki jajilet iki. Sampean delok ning Google ora percaya. Aku tas delok sampean delok mobil aku delok Google aku. Iya. Nah, iwak mujair. Nggih, pertama kali kok jenenge iwak mujair niku sinten sing anu? Wah, nek kuwi aku ya urung tau sinau, Cil. Bukine timbangane lek nyauri mengko malah kleru. Lah jenengan taklet. Sinten to Mas Percil sing cakep? Sinten to Mas Percil sing cakep dhewe? Menika wonten Blitar naminipun Mbah Jair. Tahun 1970. Cil, mundur. Nggih, ibu suku. Iya. Nuwun sewu. Piye? Mau sing gadah mobil pertama sinten? Jenenganipun sinuwun PB kaping 10. Sing nomor kali? Jenenganipun Raden Sasraningrat. Niku lak jaler. Bupati Jepara nggih. Jaler nggih. Nggih. Lak pun sunat nggih. Nggih mpono. Sinten sing nomor setunggal sunat sak donya sinten amin? Sing paling pertama Nabi Ibrahim. Kowe kudu nuwun sewu, iso gelar kudu iso gulung lho, Lik. Kuwi saka Cina. Kowe cangkemmu kena ditenan apa ora? Wong sunat sing pertama niki saka Cina. Lek sapa jenenge?
Tong Cukli. Iki anu lho, iki sejarah lho ya. Lho iki sejarah. Sejarah tenan apa ora? Iki mlebu YouTube lho iki. Nggih. Cek ngati-hati lho iki pokoke, ngati-hati lho. Kowe ngati-ngati sampe luput gosok utek. Lho iki tenanan Kuwi iki. anu to, apa ki rohmu dhewe to? Roh dhewe. Oh, awakmu Mas De. Tahun 1800 piro ngono. Piro? Jenenge toko Cina. Apa jenenge? Tong Cukli. Apa Pak ki, Pak? Tong niku potong, Cuk niku. pucuk. Oh iya, ya wis. Kuwi yo ngawur kowe iki jenenge ora sejarah. Niki lho sing ahli sejarah. Ya, kuwi wis kuwi genah. Kuwi nek gelem anu kesusupan mau tenan ahli sejarah. Sejarah. Niki ahli sejarah. Mbok yo nek arep takon yo aja disiki. Saya tak iso model-model. Aku sing sarjana ora takon apa-apa kuwi kok kelancar. Sarjana apa kuwi? Lah kula sekolah tenggene niku to, Endi? SKP. SKP apa? Sekolah karepe ra karepe iki lho. Kok piye enek kok rumah saku lho Lah saya sejarah. takok apa? Sopo sing duwe mobil pertama kali? Iya. Opo nek takoki mbok sing kelasé berbobot. Sopo sing Contoh. Sopo wong sugih sak alam donya? Takoki sing pertanyaan berbobot. Iya. Sopo? Palingane Mas Petro ora ngerti sapa paling sugih nang donya. Lho ya ora enek lho sugih. Lah enek Wong luar negeri. Sapa? daerah Mugirjo iki lho. Sapa? Mugirjo iki ndi? Sapa? Nggih, Samarinda niki. Jenenge Kamidi. Wis sugih nang donya. Lah kok iso sugih lho? Lah bendina iki posting dijual rumah hubungi Kamidi. Dijual mobil hubungi Kamidi. Kamidi wong sugih sak donya. Ngawur. Kuwi kok kami di ora kuwi. Aja dipedhot kok Aja aku dipedhot. Gandeng kuwi. Kami dhewe di Dhewe. kami terus spasi di. Kasih ngerti kula ngengkel lho sampean niku. Sing ngerti sing kenale aku kok. Tulisane ngono kuwi. Iya tulisane Hubungi Kamidi. Wong ngene lho. Berarti apal wilayah kene awakmu Apal, apal. Mas. Samu barang ning wilayah kene iki apal. Keluarga aku di Samarinda ya akeh. Kebun raya enek. Arek iki. Oh layak rupamu kaya kethek. Lah, Masih sing omahe cedhak kono. oh gitu. Lah ngono lho, kowe iki matur tenggene Pak Petruk kae. Nggih. Lah umpamane kowe pinter tenane ngopo kepinteranmu? Pinteran ngopo? Umpamane kaya aku iki sejarah aku nul putul. Sejarah ora ngerti kok. Tapi lah aku kan lak sejarah nul putul, tak nun sewu lah kalih Bapak Saifuddin kula benjing niku badhe niki lho. Sak Kalimantan niku kula mubeng. Oh nggih. Apa? Niku memberantas kemiskinan yang ada di Kalimantan. Kanthi cara sing piye? Nggih ngeten nun Cek sewu. umuk. Ya tenan Iki tenan apa ora kuwi? Aku ki tenan. Iki apa? Iki dados ngeten, dados lek nek wong apa ki carane nek wong rada kere, gak duwe dhuwit. Iki aku nek resepe, Pak. Menika wonten jamu. Apa jamu? Bilih jenengan teng griya menika wonten jamu menika tolak melarat sida sugih. Niku jamu kula lawas niku jenenge tolak melarat sida sugih. Menika ramuane nomor setunggal menika cem-ceman godhong irit. Nomor kalih menika cem-ceman kayu medhit. Nomor 3 menika cak suwil kembang cetil. Niku mbok bilih jenengan kersake. Efek sampingan ya apa? Efek sampinge karo tangga rate akur. Ngono, Pak. Paham ora, Pak? Pak. Paham ora? Pemberantas kemiskinan dengan jamu tolak melarat cinta sugih. Kuwi aja sembrono lho. Nyapa? Wong Kalimantan iki saiki wis Piye? arep munggah maju Somben. Ngerti ora? Apa? Piye? Somben. Sing cetha lho, Pak Petro. Iki jane penerangan apa penggelapan kuwi? KN pindah ke mriki. Loh, iya bener. Ibu kota negara. Nusantara. Nusantara. Bakale dadi kutha. Ah, kowe pindah orene. Aku wis pesen lemah. Kamu lihat 2 hektar. leher kiri. 4 hektar. Ora. Piro? Rong satok. Rong sak. Kaya apa? Oh iya dikek ngurung mboke kuwi paling karo masaku. Wong iki pesen ki sing apik. Pesen iki lho. Wong ning kene iki awake dhewe iki ngopo to? Kowe mau wis tak omongi. Iya. Kowe lek sesuk lak mangkat-mangkat bareng kancane. Lah nyapa to? Aja dhewe. Wong Nah mau isin-isin ini. Lah iki ora pengalaman lho, Mas. Kowe iki diomong lek sesuk lek wis rasane pesawat sing ndek iki. Isin aku Rasa mbok ngancani. critane Mas Petro.
Nyapa. Jane ning apa to jane ning apa? Lah ngono apa wonten nang pramugari iso dintuti lho. Ha ya mulek sak pesawat. oleh Ya senep-senep ya tetep dimpet. kok pengalaman pengalaman numpak pesawatku ya aku iki Pengalaman apa? lho kowe iki Nang jauh. Lah niki saestu. Nggih. Iki kula niku lak kontak niku lak anyar-anyaran mriki lak Nggih. nderek nggih kula grup CS niki. Nggih. Lah mlebu ning apane numpak pesawat. Kok ning aku, Bos. Nggih. Cel, numpak pesawat iki apa to syaratnya? Syaratnya siji, Pak. Sampeyan wis tau numpak apa urung? Urung blas. KTP, sertifikat, nggih, kartu keluarga, Sertifikat. BPKB, Oh, ya. komplit. Heeh. Lah beto map. Budal le Juanda nggawa map. Ngono ki mbok isin rasane atine kancane. Lho, waya check in. Kula kan beto KTP mawon. Nggih. Mas, Mbak, ini punya saya. Ini neng buri nggawa map, Bos. Loh, kamu KTP tok. Aku wis tahu. Aku yo ngono kok. Akhire dhek ngetokne. Pak, niki persyaratan saya, Mbak. Loh, kok banyak? Terus teko aku. Loh, Cil, kok oke? Loh, kamu siapa? Aku nggak kenal kamu. Aku termasuk kanca bajingan ya iki. Jadi Ngono ngenyek awake dhewe lho. Aku iki- Kodane dhewe ya ngono kok iso. neng ndi? Lah kamu cuaca buruk ngene. Wis donga ora karo diwaca kabeh. Doa sebelum makan, sebelum tidur diwaca kabeh. Wae, lambemu padha Yo kriwat. kan tangane kancane. Tanganku keringet. Ngono ngisin di sini. Lho, padha keringet. Lah kok pesawat badhe landing. Landing. Lah kok sikile ngene kok. Iwangi ngerim. Lah ancane yo ngene jujur-jujur kaya lambemu. Saya ngerime ben pilot nyapa melu ngerim. nek kula niki numpak pesawat pertama nggih kelangan sandal kula Oh iya. niki kira-kira niki napa make sepatu kula pakai sandal nganggo sandal mlebu pesawat ora oleh cepoten lah kula cepot sandal kula dadi wong teng Kalimantan sandale teng Surabaya Niki saestu niki mboten Mulane iki pengalaman ini penting banget mahal harganya. Nuwun sewu ngapuri kamuningan bapak-bapak sing teng ngajeng mesake sing ibu-ibu sing tegriyen pemingking monggo Nggih. lenggah Pak. Oh nggih. Monggo sing teng ajeng niki lenggah. Nggih. Mangke sing teng wingking wangsul, monggo. Lah nggih. Pembongkar muling. Lah iki karo lak ngono, iki pumbungane Dik Probo. Iya. Lah Dik Probo niku lak mboten ngidung niku wis mboten tepak niki. Oh, Nggih. nggih. No niki pas anune Surabaya lak anu. Lah khusus Srodorimi Jawa Timuran. Duh. Gak oleh tambahan. parung di Endi? Lembung kapuk. Kapuk lambemu tenan. Ya. apa ning kono Langge. Ya, monggo jurat-juli Mbah Dukun, Mbah Dukun. Ya, Mbah Dukun, Mbah Dukun. Ya. Oper se. Dipasrahke. Oper se sebab iki sor benjek. Lah enek Mbak sapa iki sini? Mbak Probo niku lak mboten niku. Mangke mboten komplit. Oh, ngapa? Sebab Probo niku asli saka Sidoarjo. Oh, Nah, ya. menika Mas Kundet saka Banyuwangi. Nak kula saking Banyuwangi, Mas Hengki menika sang ketumban Tuban. Tuban niku lho ya, ketuban. Berarti rono budal ning Tuban lho, Mbak. Paham ora? Ayo. Monggo. Bacakan riyen. Kedawang digoreng-goreng gula Jawa rasane legi. Au. Aku ngedong muga-muga ditambahi nek gak ditambahi sampai besok ya tak enteni. Nelo bapak Kalah. bapak Nah, Lah. pokoknya nek dikidungne lah munggah langge. Monggo Pak, mriki Pak. niki apa sae puten Alah, undat iso ya lah duwe aja. Ketak kedudel. Oe
Bapak Teguh. Nggih. Oh, Pak Teguh siap Bapak. Nggih. Pun mriki riyen. Beli kelapa tiang alon-alon kanggo si Jaka selalu rukun. Amin. Untuk ketua panitia Bapak Haryanto kula aturi minggah teng panggung. Pak Haryanto. Mereka tinggal 20 menit. Nyambut gawe. Asik-asik. Tudek tudek tumpak. Ojak lali karo pahlawan sing gegering ning ngono jasa Kucing kering Melang melung. antara sembang lek rumah sakit toan dokter capek ngapotek jak gampang direngake mon tak benter nyarena pesen. Baku tak kentok baku kiblat. Antara sembang rumah sakit tawan dokter capek ngapotek jak gampang enggak ke Mbak. Yo dangdut. mon tak benter nyarena pesen. Dangdut Pak. Dangdut Pak. Ayo Mas Jen. Ayo Pak Wong. Tak tak ding tak ding ding. Alon-alon. Asik. Pak. Pak Saputin. Hati-hati lo ya. Duitnya ditutut. Awas. Ho. Ah. Lalo lilo. Lalo lilalo. Atiku bingung. Marane gelo. Ngalor ngidul aja aja mentolo. Iki ngono kabeh dadi rungokno. Korat karet, gorengan kopi, cikar kapit, diseret macan Asik. amit-amit model perawan saiki disenggol jenik yen ditubruk mapan. Sepeda jeng Endek endek arek wedok saiki akatoke janda aketok uteli ceritane bocah jaman saiki nek pacaran ning kandang sapi ora ngerti enek hansip patroli bareng digetak atuh katoke
jebulne krasa Aku iki jeneng kuliti Ya. ning kene hibur para santri Ya santri sapa? Mbak Liti pancen baik sekali Pak Saifuddin yo tak enteni Nganteni apa? Nganteni duwite monggo ditutut endi sawerane 100 ra ono artine wong sitok kudu 5 lembar wae jare-jare wong 5 lembar wae kanggo aku cil yo ngisin-isine nek sing nembang mawon Pak senembang mawon aku sing nembang bapak sing tok ditabane abang aduh manis sekali bapak Saifuddin tak dongane banyak rezeki duduk siji mboko siji tak dongane akeh rezeki aku njaluk siji wae barang tak tutut mong 100 ngene tak telateni ben mundhakake wae bapak Saifuddin lah kok dikekne kene Pak Saifuddin kula matur nuwun asik kula sampun jenengan tuntun iya mugi-mugi sedaya rukun si Jaka ayo nuwun matur nuwun Mas Samin niki nembang napa nuwun sewu Pak Pak monggo matur napa Pak Teguh Pak Teguh kalian Nggih. Mas Nuryanto no? Pak Haryanto Pak Haryanto Nggih. nembang napa joget Nggih. nek boten joget boten nembang nyawer nggih Nggih sebenarnya sing kathah Nggih. mau siang tadi Prodin nggih siap kalih kanca-kanca saking yoga-yoga sedaya sebenarnya sing kathah jenengan saingan kalih musik ngajeng. Ya mugi-mugi boten menapa boten napa-napa. aman sementing tak ngajeng boten ngeten Nggih iki boten napa pun kula balik. Pak Nun sewu Pak niki sing tanglet kan niku Pak sama si Jaka sedayanipun menawa tanglet kula niku wau Nggih. Mas Persil acara ngene iki apa bentaun ngoten atire ngaten lagi ngaten ta Pak Petro Laras. Nggih, niku tanglet kula sering-sering Mas Persil aman tekan Kok Mas kalian Persil. percil boten wonten jawab Nggih boten jawab. dereng enten keputusan Wah, itu coba aku, Bro. Ngoten. dereng enten keputusan saking jenengan sakit konfirmasi kalian warga masyarakat mriki Nggih, Pak saya konfirmasi kalih yoga. Mas Budi terus Budi. Oh aman, oh siap. Oh berarti acara ini iki ben tahun. Wah luar biasa. Tepuk tangan untuk si Jaka. kosok bentaun Mas Nggih. Ben tahun. Kudu diajoni saulan pisan apa piye lho Mas wulan pisan iki lah kadung kreditanku pancir tak bayar lho lah wamul duwe nyikmu sing digo Terima Pak kasih. Saifuddin Nggih. Monggo Mbak pilih nembang Pak. Mbok pilih nembang. Teguh, Monggo, nembang, Teguh. monggo. monggo Betul, Pak Pak. di request tembang nopo Ayo. menapa badhe nembang nggih monggo Kalih kula napa nggih. Derek mawon. kok ngaten Bapak Teguh nembang Pak Oh joget. Berarti kene nembang kene joget sama nyawer. Pak Ayo. Haryanto Pak jenengan ketua panitia Pak Haryanto jebule pilih Apa-apa lagi perkondonan. Lah iya. Jebule njaluk joget. Boten apa Petro? Nggih, Pak. Nggih, betul apa monggo, Pak. Nggih. Monggo nembang, monggo. Nembang nopo? Monggo supir. Yang lain joget. Siap. Meko ngobrol kalih request Ringo. napa anu Request rekenanipun nembang napa Pak Napa? Jambu alas. Jambu alas. Praulaya
Oh, perahu layar. Apa? Siap perahu layar. Siap. Bapak, saya Fitir menika tamu di telepon perahu layar. Tahu layar, Mas. Halo Pak Petro, perahu layar Pak Petro. Nggih. Anu tambah Kang Salatus perahu layar. Wis nek muni iki cetua ta. Mboten. Matur iya karo adu arep karo beliaunya kok malah. Aku iki golek-golekne anu Pak Petro. Golek-golek ki sapa? Nang duwe wis dilunasi soloan kepungkur. Loh, masa ngasih lunas? Lunas. Lah aku melu sapa? Alah engko donga. Ayo perahu layar. Perahu layar, ayo. Tak. BBC. Siap sing matur suwun. Kula sing matur nuwun, Pak. Niki damel perahu layar mboten enten napa-napa nih, Pak. Ya wis. Lah mau wis lho isin-isin. Probo. Jenengan apa ditamak-tamake? Namanya nggih lho, Pak. Arek iki ngisi-ngisi Probo isin-isin. Kowe iki padha grup kene iki aja ngisi-isin jolak-jaluk. Wong iki sakarepe dhewe. Dadi mungkin delok ngisi-ngisi diomongi. Yo sepurane. Ya ngono kuwi lho Pak Petro. Kang gendang iki lho. Bolo-bolo ngono kuwi. Aku jane isin jane ngono kuwi. Tenan isin aku. Tenane. Pak, kadang kula. Jare isin rene lho. Mangke mawon kula teng dalem mawon. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Nggih. Niki niki ora pati anu Iya. abah iki. Siap. Mesti ning kono nyamplokan. Iya, siap. Nggih. Sun, Mbah. Siap, terima nggih, matur nuwun. Nggih. Besok tahun depan kepakih lih nggih. Nggih. Amin.
Ben piye carane? Pak Teguh, Pak Teguh. kok aman-aman aja Pak Teguh. Pak Teguh pripun? Oh, jen. Nomor kemawon panjenengan nomor sepatu nomor. Alhamdulillah. Jari Oh, badhe ditubasaken sepatu. Sakniki mboten usum uang cash. Oh, mboten. Usume emani. Oh, Nggih emani. Eman. Nggih. Jari ku takon nomor iki nomor rekening tiba nomor sepatu. Sepatu emane ya serane apa-apa ya. Eman. Nggih matur nuwun. Nggih, matur sembah nuwun sanget. Sun Pak Teguh. Bapak Teguh, Pak Teguh. Monggo. Siap. Oke. Pak Arianto. Pak Arianto. Masa ya ndak omong apa belas. Ketua panitia lho. Iya, ketok kon ngomongnya. Paling boten jenengan matur napa ngaten menawi boten saged nyukani nggih. Matur. Ngapunten. Arep nyanyi ora oleh. Lho, angsal oleh Angsal. Nyanyi toh? Jarene Pak Teguh ora oleh. Angsal sing penting 500. Sopo 500? Isin. Mas Arianto. Mudah, Mas. Piro? 1000 lho. Aku padahal Iki lho, ketua. Isin. Tebak napa anu Pak Arianto monggo. Apa ya? Aku ketua malah isin caca dremis. Ora Mas, ora. Guyon lho Mas. Bidang sari Ya, dah. semoga dikai tenan. Guyon. Aku ki karo Mas Arianto ki guyon lho. Matur nuwun Pak Arianto, matur nuwun. Mundet yo wis, matur nuwun. Prap apa yo wis. Matur nuwun. Cen, Sawi. Gak melok paling Bidang sari. Cen. Ya, Bos di jam sari biasanya piro? telu seket. Pira biasa. 350. Jawa telu seket kene 800. Piro? Jawa telu seket kene 800. 800 yang mriki Jawa 350. Bangsa menit wis muni. Lah pripun lah pipi aku. Nyesuweti. Idam Sari. Ya, Ya, mangga. Idam Sari monggo. Idam Sari Lur. Monggo Pak. Umpama siramu. Sudah Pak, sudah. Segitu ya. Nggih, sabar sekedap Pak. Umpama sama Siramu. kita kula teng mriki Sip. umpama oke wes tambah pi 1000 tambah 1000 nggih Umpama. umpama sliramu sekam melati aku kumbang Idam Sari umpama sliramu margi wong manis aku kang bakal ngliwati Mas Adati sinaksa lintang lugu semono Janji prasetya ning ati. ya bro Tansah kumandel nang nekro rinasa. Rasa rasaning griya. Mitra sajagat raya. Kalingana ukir lan samudra. Merai lan memanisi hati selawase. Malaikat ireng dalu hatiku.
Matur nuwun, Pak. Boten Pak, namung guyon niku boten. Koordinator. Boten kula niku boten kados mekaten kok, Pak. Matur nuwun, Pak. Ya, siap. Terus. Siap. Campun cekap, Oh, kula Pak. teng mriki mawon aman. Jenengan titipne propo mboten? Nek titip musik tok. Ora apa-apa. Enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Aman. Nggih, siap aman. Aman. Pak Teguh. Pak Teguh. Oh, ampun, Pak. Wong yang boleh. Lho sampai wong yang mulih. Matur nuwun Bapak-bapak luar biasa. Wah. Si Jaka niku mau kerukunane si Jaka. Nah, nggih. Lagi ngaten ta Pak Petro? Waras nggih saestu. Ah niki Lah, wis nggih. nah wis kabeh kompak kumpul lan aja nganti lali. Ah nggih monggo. Nggih. Oh, kabeh ngomong kaya mangan. Iki catering yamine ya lagi. Ya, terus Terus karep tok kuwi tok. Bene. Timbangane buke mesani. Kita yang ngetri Lah, bojone nggih. Nggih. Akeh Siap. kuwi akeh wisan-wisan. Wonten panyuwunan saking para kadang-kadang SKTS. Wah, lah niki. SKTS niku sedulure kita Sutanto. Nggih. Sing dalu menika sami mirsani wonten streaming. Nggih. Mboten terus kula sebut naminipun setunggal, mboko setunggal, tapi semua saja. Nggih. Panyuwunipun menika mumpung ketemu kali Mbak Probo, Nggih. nyuwun nggih menika lagunipun Sambel Kemangi. Lah kok namung sambel kemangi. Nggih. Jenengan menika Pira. sambel terong. Oke, Sambel terasi. Sambel Kemangi pira? Napa? Sambel Kemangi pira? Niki sing nyuwun sinten? Ki mau SKTS. SKDS. Bebas biaya. Oh, Kulo sambele om. nggih. Oleh sambel mon pokoke Probo sing nembang, Gandum SKS. sing joget kula Mas Kundet kalih Batang niki wis nyapa lungguh. SKDS. Kowe mangan mesti. Iki gak kena dilane iki. Ora nek panganan mesti mangan sik. segone teko. Alah gak oleh. Kowe mesti Monggo sik. Upama kowe iki mangan ki mbok elingo aku dhewe ora mangan lho. Nek basa wengi iki ora mangan lah kok telat-telat nang kono ki kalebu. Jenengan mosok enjing lotere. Lho nek esuk mau wis nek Apa? selama saya lungguh nang kene iki durung. Pancene anu panitia ra ngirit. Anjene dalang iki ora Dalang ora entuk mangan. Ora entuk mangan. Jelas kedae kan Iya. berangkat. Nggih. Yo, Wonten sambel Ya. Gus. Monggo, Ayo, sambel ayo. Kemangi. Pepe Sambel niki. Gak usah. Ayo. ora iki lho ndelek mik iki lho. Kowe Kawit mesti ngadeg-ngadeg Pak Om. Pak Tet, Tet. tet. Ngadeg iki Ngadeg aduh. kabeh. Delok lawe apa? Isin aku. Aku sesuk Manten nggawa. kok Pak Petro. Aku isin aku nggawa. Kowe Pak. delok ae ra oleh lho. Ora oleh lho jenenge Ya ngono kuwi. engko. Sarung. Arep ngono kuwi nun sewu. Muni jenenge ngungkap ngono kuwi ora entuk. Kok mboten ancar. Ora entuk. Saru. Karepku tak dicipi sithik ngono. Nyapa kowe? Yo mau ngecek tok lho Mas. Ayo tak tunggal. Piye lawamu lemu prap. Ayo tak tunggal.
Apa-apa nek original iki wis. Nggih. Nah, iya. Kula Mbak Probol lah niku wala mboten jenengan aturi nembang sambel kemangi sampai dugi wangsul. Priye ta Pak Tante ora dikongkon ngoten niku. Ala-ala cangkemmu. Siap. Sampun menika sambel kemangi sampun diaturaken. Sambel kemangi sampun dipun aturaken. Nggih, dipun aturaken. Mbak Putri, ya Nah. marang jumeneng saking Monggo, Mbak Putri. Dipun. Nah iya. Waktu kita tamasya berkeliling-keliling kota, tak melihat-lihat keramaian yang ada. Kereta berkuda, Beca. bawa saya duduk sendiri. Wenari bersama Nyung Satekan Sale. Lihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becaku lari bagaikan tak berhenti. Beca, jalan hati-hati. Jalan nyapo kuwi. Ene Mbak Putri. Ene Mbak Putri yang nyapo. Kowe nyedak-nyedak nyapo. Mbak Putri naik becak, aku mencak-mencak, mergo aku durung macak. Raine koyok Lea. Lea. Enggak rumah saku. Wong ki Mbak Putri wis Dene kabeh rusak. ngono kok rumah saku. Sing dalu Iya. Mbak Putri. Sugeng dalu. Mau sareng sinten berangkat saking Jawa. Sareng kalih Mas dulu aja. Madyo. Eh, Kalih eh, Mas Dua Sepi. sama kecilnya. Gini aja. Ora yo ora bareng aku. Nyapo nek bareng awakmu apa kok? Kira nyapu-nyapu to Mas. Aku kan yo niki petunjuk jalan. Iya. Sing paham wilayah kene to. Niki diaturi napa? Mbak Putri diaturi nembang nggih menika lagunipun cara seragetan sing disuwun mau gelo. Lah niku lho. Niku sing pun ditosnosi kalian Pak Saifuddin. Iya, sapa? Lho. Pak Saifuddin. Oh nggih. Gelo niku pun request. Heeh. Iki kono ki WKB ki Tiwati Production iku wis diomongi. Sapa? Ki kanca si Jaka. Bolo. Iya, Mas. Malam. David. Komplit Mas. Komplit iki, ben wis komplit niki. Somben ki rene neh awake dhewe. Nyapa? Ya dolan to Mas. Sing nanggap sapa nanggap rong enek kok. Dolan Enak enak. entengmu lambemu mau dolan. Duwe nyikmu iki dolan. Wong ning omahe Ya biyen mboten derek. Pak Pedro. Mboten derek. Ora sudi ngomong. Aku ya mau lawani tok. Ngomong dolan e. Dolane dhewe masih ketinggalan di Solo ngono. Nggih. Jenengan kok saged dandan demes ngeten iki to? Yo niku layu resep. Ya sing ngene iki Wong wedok iki piye dalane api ora. Sik to. Kowe iki ngomong oleh tapi ngenamu ki rasa ngene. Ngene nyapa to? Lah ini bedane wong ayu karo biasa ya ngene. Disawang kok kadoan. Lho nek wong ayu ki nek ngomongi ya karo gerak-gerak ngene. kowe sama kok kadon kok pitik telonen. Wis sing ora ngerti. Lah sing ngerti. Sing ngerti lho kae lho sindene nek disawang jan ayune kimplak-kimplak kaya duduk gule. Kok mesti duduk Kuline seminggu dak kiri mambu. Lah nggih. Ya, lho. Monggo dipun aturaken ya monggo. Damel bawon apa boten? Ora Susi tak kopro iki. Bawa apa? Panjenengan badhe bawa. Iya, ken bawa Mbak Putri, ken bawa ayo. Nggih. Yo iso. Jajal bawa iki. Ngendikane Sampai reso antem asbak kok kene tenan. tus-tusing pesinden Jawa Timur kok. Jarene iki wis murid kabeh awakmu. Iso yo wonge iso. Pak Putri, Dalem tembangin apa? Gelon je. gelo panjenengan ingkang bawa nggih. Nah biasanya itu jarang loh Pak Putri. Wis durungane kaya sepet sih. Ayo, Mbak. Ayo, gelo. Ya, monggo. Terus. Asik. Gelo. Seragenan, Bro. Kok ame-ame belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam minum susu perawan Enak karuan.
susu rondo dirasane rondo sepo susu banci rasane kaya tahu isi Aku ora bekonang ndak aku. Aku sengkelan tok cupke kok aku lah. Pahit. Aduh. kaya ngene
Oh. Alam apa? Apa enak apa? Mas bapak. Apa? Aduh, Coba. Apa sing dikarepe apa? aja susu tak harus tak pecah Pak. Aja suwi-suwi. Iya, diangkat arek-arek suwi tok. Balik ya. Ayo. Nyapa? Tukang rokok Indomaret. Kok ya ngerti lho, dinar Indomaret lho. Apa? Aku jalan paling jauh dari KP, Pak. Apa kuwi? Oh, alat tunggal di goblok. Aku paling KP, Bapak. Weling apa? SKP ku jauh. Oh iya, ditungane selamat kabeh ya. Enggak. Apa kuwi? Pak, weh budik kowe, Pak. Apa? Aku jalan KP iki mau salat KP, Pak. Oh, kabeh kudu rukun. Goblok dudu, Pak. Apa? Engko balekne tukang parkir. Oh iya. Apa? Iki kontrosnya, Bapak. Terus nih, Iki ning jero wis kelebonan, Bapak. kelebonan apa? Arak bekonang, Pak. Ayo diterus nih. Pak, Apa? Apa? aku kudu mabuk SMS. Ya, maka. Apa? Sepuluh, Iya jalur sepuro kabeh ya. sepuluh KP sama Bapak. Oh, nek ana salah luputin jalur sepuro, dulur-dulur kene muga-muga kabeh tansah rukun ya. Iya, Bapak. Terus balik ya. Iya, Pak. Balik ning ndi? Omai Dewi. Apa? Aku nyanyi deh, Pak. Ya. Oh, aja nganti buyar. Ya, Pak. Iya. Oh, jalur ngombe, ngomong lagi ngomong. Apa? Encuk, Pak. Si jalur ngombe iki kene, layan ono, timbang niku nesu iki. Kono ya, Pak. Kono ya. Rene yo. Terus nih, Pak. Kon terus Teruske. Terus Nduk, terus Nduk. Rene yo kowe. Kaya Kene Rene yo. Rene yo, kowe Rene yo. yen pancene tinggal ati Tenang. Gini, rada ini lho, lu gua kono ben ora ketendang. Lu gua kene. Lu gua ben ora ketendang. Aku diantep lho, Mas. Apa? Iki ngono demite ana ing kene, Pak. Yo. Sopo sing nggawa blangkon iki ya bakal sing dadi, Bapak. Oh, ngono. Yo. Oh. Aduh, aja kono. Mas, tulung ana Mas, iki le, Mas. Ya, ayo, wis tenang. Sini pindah. Wis bar. Bapak. Bapak. Tulung ana aku, Bapak. Sampun mantun Mas Petro, luar biasa. pilih wonten kelepatan iki namung hiburan, kula nyuwun ngapunten sing kathah. Bawa sami-sami. Bapak iki apa wae? Abot iki apa iki, Bapak? Iki demit wis ngelumpuk arisane ngene, Pak. Arisan yo pen. Ono anakmu, Pak. Sesuk wis ben ning Wis kono. ben, Wis rampung. balik dhewe. Wis rampung. Yen mangkono, aku bakal bali ning pertapan Mondo Montok. Apa ene pertama montok. Mondo montok Oke, bareng. Mas Ali Bagong. Lha enten dawuh menapa rawuh? Lho, Pak, Nggih, Pak. Niki anu wau ketua Samarinda Mas Ali Bagong lek kamu gaya gak pantes. Nggih. Sak lagu tak tuntuti aku tak melok munggah. Nggih. Jadi langsung mawon nggih. Menapa Mas lanjutipun?
Lagu ini pun menapa Mas Ali? Mendem bedoan. Oh iya. Niki derek-derek Mas Tantun niki tangga kula. Nggih. Kanca lama, Nggih. dulur suwe. Kula ki duwe omah teng Suko kok ya. Nggih, Mas. Kok berpucuk kok ya. Nggih, masalahnya jarak ya wis tutup. Mbah Kampeng Ora tau boleh teko Kupang. Lah nggih. Nggih, Mas. Kali sinten kali sinten nggih. Kula tak lokalan mawon nggih. Oh nggih, monggo-monggo sekita mawon nggih. Aku tak nyuwun Mbak Pipit. Monggo Mbak Pipit. Ayo, ayo Dok. Niku Pak Dipurnam. Wonten Saking Balikpapan pripun mriki. rawuh nggih. Nggih. Ya. Ayo, Dok. Mas Trimo. Monggo nggih langsung munggah nggih Mas Trimo. Nggih. Ya. Jan nyantap niki. Mas Percil mau dicin? Nggih, nggih. Bapak. Oh iya lah. Wis ya Cil. Ya wis. Wis sampe terus wis lali aku. Nggih. Monggo. Mbak Wah, luar biasa. Suwantene saya. Monggo. aku njaluk dikawinke Bocor itu tuwek-tuwekne lah cocok. Ora apa-apa. Ora apa-apa, Bapak. Monggo Mas Triwo. Niki ketuane si Jaka Kota Samarinda. Siap. Oke. Bose. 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 Tiba-tiba. Ini. Langsung aja. Aku udah. Bapak. Endi, Bapak? Cek ganti. Cek Ono. ganti. Ketoro Malang iki ono ya gak ono. Mak. Langsung. Sing penting ana nyawane. Asik. Yuk. Yuk. Yeay. Ayo, Mas. Cok, cok. Cok, cok. Asik, asik, asik. Cok, cok. Dewa Dewi Production. Bapak. Boleh duit nih, Bapak. Ah, cok, cek. Sat-sat, masih. Simbok udah kuluwe ono Cek, cek. aku tukokno Simbok, aku wis ngerti ono prawan aku tukokno sat-sat, masih. kok sampean sing satset Aku pokoknya tak ngene set, sat-sat, masih. Satset. aduh Hasim